wala tangkusulan aja nyuda sapa sira kabeh almikyala ing takeran wal mizana lan ing timbangan. Ae tegese la tangkusu aja padha ngurangi nyuda sapa sira kabeh hukukon nasi ing hak-hake menungsa bil kaili kelawan urusan takeran wal wazni lan urusan timbangan. Ini setuhune utawi ingsun iku ara merwi sapa ingsun kum ing sira kabeh bi khairin kelawan kebagusan utawa kelawan bagus. Ae tegese multabisina wong kang padha ngenggon-nggoni bisiatin kelawan sugih luas rezekine tughni kang isa nyugihake kum ing sira kabeh ngani naksi saking ngurangi saking nyuda timbangan karo takeran. Kene kaum Madian kaum Nabi Shu'aib ya agi wingi lho kok gak wis lali. Wah lah wong tuwa iki sandangane lali. Abi sing nom ya lali. Napa meneh wong tuwa? Nek nggondet ngandel aku nek wong tuwa ora iso lali. Nek nyekel nek singgah ki ora lali wong tuwa-tuwa kuwi. Ning nek gejatah pasokan ra kelingan. Nek kuwi ngelali cetil ngono kuwi dadak kowean. Lah niki kaum Madian kaum Nabi Shu'aib bentuk dosane niku loro. Mayoritas nyambut gawene bakul dagang. Mayoritas nyambut gawene do nang pasar pokoke. Ning nalika mbut gawe ning pasar ki ya ora mbiyen ra saiki. Sebagian do seneng golek pelaris. Kolor ijo. Do golek pelaris salah sijine kolor ijo. Mula nek adol soto kae kolore cemplungke nang nggon duduh soto. Ben laris. Nek ra kolor ijo buta ijo. Ijone iki ijo letek jiji kae ijone. Lah butane kuwi engko kon ngecesi duduhe wah akhirnya laris. Mula seruan pertama Nabi Shu'aib neng kaum-kaume fa'budullah. Nanti niku wingi nika lho. Seruan pertama ya qaumi budullah. He kaumku kowe manembah marang Allah wala tusriku bihi syai'an. Aja nyekutokke Allah.
Iki pisan men ngilangi gaya-gaya model perdukunan ngono iki lho. Ngilangi gaya-gaya model pesugihan ming gara-gara wedi kere kuwi lho. Lah sing nomor loro dosane niku ngurangi takeran, ngurangi timbangan. Kuwi ora mbiyen ra saiki ngantek warisan bakul-bakul seneng ngurangi takeran, seneng ngurangi timbangan iki ket sakniki. Niki ora mung partai kecil, partai sedengan, partai besar. Ya usaha kecil, usaha sedengan ngantek nang nggon PTCV. Wah biasa dong ngurangi takeran, ngurangi timbangan ini biasa. Kamangka Nabi Soem niku wis ngendika lho, aku ki weruh kowe duwe potensi bagus, ini arakum bi khairin. He kaumku aku ki ngetke kowe iki potensi sugih ki ana. Wujude memang kalian semua niku duwe karisma sugih, duwe karisma jembar rezekine. Najan ora sah kudu ngurangi takeran, ora sah kudu ngurangi timbangan. Ini arakum bi khairin. Ae tegese multabisina bisiatin lho. Tuhnikum ngani naksi, iso nyugihke kowe saka ngurangi takeran, ngurangi timbangan. Wong nyambut gawe iki rasah ngurangi takeran, rasah ngurangi timbangan, kowe iki sakjane sugih. Kuwi si ibu-ibu sing do bakul kuwi lho. Nek nimbangke beras barang iki nek iso diangeti. Dadi kono njaluk 2 kilo ngono kuwi timbangke kan biasane langsung lengser 2 kiloan. Dadi bandule langsung tumpangi bandul 2 kilo. Timbangke. Nika ki nek dipres sesuai karo aturan sing ngene iki kae. Kurang saka 2 kilo. Nek tok pres nika ki kurang saka 2 kilo. Lah isih dipotong lengser barang sih. Ya wis pokoke waton dipunjuli. Mbangane kaya kaume Nabi Songep. Punjuli iki wis pas ngene iki, gegemke biyuk niki lho kula angeti, jeleng medun. Sing tuku iki mbok piyek-piyekno ngono dadi luwih seneng. Rasane niku seneng srek. Lah nalika rasa seneng, rasa srek niku ngomong-ngomong. Karo liyane do omong-omong. Aku nek nempur seneng nang kono kae mesti diangeti sak gegem wae. Biuk ngono ya seneng sih. Padahal biuk iki karo do gogrok-gogrok akhire ya mendhithik akhire. Akhire ya mendhithik. Nek ora le nyawang iki kaya ya wae. Kudu andar-andarke. Wah akhire terus liya-liyane jajal tuku nang gone jenengan. Ya ngono kuwi meneh, rasane seneng, andar-andar meneh. Ini berkah. Wong-wong do teka nang gone jenengan iki sing nyetir Gusti Allah karena jenengan iki seneng munjuli niku wae. Sing ngobahke atine Gusti Allah kok ya wong diberkahi Allah ning jajal mbok dagangane apik, nek disuda-suda, nek dikurang-kurang sekali siji loro omong utawa tuku terus diomong. Lah iki jane resik dagangane apik-apik ning kok nek nakeri karo nek nimbangi mesti disudoi lho. Ngene wis mulai. Ah wong sakniki sing jenenge tuku bensin botolan milang-milang sih kok. Iki sing ngrasa dadak nganggo omong. Deretan pasar kepek mengidul ngono kuwi do arep tuku bensin, engko mengidul ki milih sing paling kebak. Nek sing luka wah kono kuwi lukake rada akeh liwati. Wah kuwi yo lewati. Wo kono kae, wah kae kebak. Rada mepet nggon anu kae sih, mesti do dindeki, mesti do ditukoni. Kuwi sepele banget jane iki. Mula
ngurangi takeran iki bukan merupakan kebijakan nggo golek bathi sing tepat sing akeh niku ora. Mbok jenengan ngurangi takeran akeh bathine ra tek akeh. Ora pate akeh. Karena engko payune loro nek ngurangi takeran iki. Terus engko bathi loro kuwi, kan bathi sing payu kuwi sing do munjuli niki payune 12. Dadi tetep luwih akeh kono lah, kono payu 12 jenengan payu loro wong ming diliwat-liwati kaya jenengan. Ming diapali, yakin ming diapali. Sing paling parah kae lho adol bensin ning lukake jero ji. Lukake jero, mending sing gedul kae kebak. Sing paling parah itu dadak ngambel-ambeli, padahal sing lor kae iki ketok ndak esuk ngaji lho. Wah, ya wis ngono iki lho ya. Wah, wis gowo-gowo nek kuwi sing parah nek iki. Yes. Ora ana sambung rapete karo wong umum digathuk-gathuke lah ya remo to. Padahal iki ngaji. Mboten padahal ngaji, malah lanang wedoke kabeh mangkat ngono aja ya iki. Wong aku sok pro bonceng kan ngetiging kae. Alhamdulillah ana sing nglindungi dilala iki. Wah nek nggon masalah ngurangi takeran, ngurangi timbangan iki ora urusan ngaji karo ora ngaji kok ya. Ning pancen watake cethil. Aku iki rada aman melindungi niku. Nek nggon gang kaya ngene iki rak ya danu ta. Makane aja seneng sok ngurangi takeran, dipunjuli. Tuku sayuran, tuku sawi, tuku kangkung, tuku bayem, tuku kae nek sak unting ngono kae. Kulo njaluk sak unting, kadang ana sing ditimbangi kae punjuli. Sak ler rong ler. Aja kaya iki, angger ngaji ler-leran. Nah wis ler iki nek kokean ya ora tak apik kok ya ler iki. Sing apik iki tambahi sak ler rong ler. Wong urip nyambut gawe iki jujur iki tetep luwih apik. Nek nyambut gawe jujur iki tetep jos. Ora usah reka-reka. Lah sing paling rada jengkelke niku pal bapak ngidul nek nganterke anak wedok sekolah kae terus engko tau pisan kula kepepet bensine mepet banget mandek nang wetan dalan nggon gubuk kae ketake karo bengkel tambal ban karo ngadep bensin ngono. Sak liter iki wadahe aqua 600 ml kuwi. Wong cetok aqua kuwi wis ana tulisane 600 ml kok diwadahi kono angger nyuwun seliter deri kuwi lho kok badine ra umum kae kuwi. Dadi wadahe aqua tanggung niku. Nah kula tuku pisan lho. Wadah iki ya. Iki piye iki? Iki kaya wong-wong do gelem tuku nek ngono iki tok ya ora gelem nyolok moto e. Aqua tanggung iki tetep mengkur 600 ml isih kurang 400 e. Kok separo dhewe setengah liter kuwi jenenge. Terus kula takon, "Pinten?" Nah, kuwi ora takon to wong dijoki sakwa kuwi. Pinten 12.000. Berarti tetep iki. Tanah iki 6.000 ya. Ngawur nek iki tetep asli ngawur micak-micake wong weruh kuwi jenenge. Lah wong ya ngerti nek aku tanggung iki tetep 600 ml kok ya. Radong tenane. Engko ya sajek buka sing tuku iki do goblok-goblok ya. Termasuk aku goblok kan ya. Nah kene ya mesti pas mepit jarume mandek sak nggon-nggon. Mandek kono iki wong isu-isu to. Nah kula mung arep tuku pisan wis ben ora usah komplain nek wani nanggung ya kono. Karepmu sok warunge kobong aku. Timbangane ngrugekne wong sak teruse kuwi nek isih acup sak teruse sesuk wong do rugi terus lho.
Rugi kapusan. Wong dobong gek mandek ngono. Sing apik iki wis pokoke rasah tuku ngono wae, wong cetha. Wis genah awake dhewe weruh sing didhep kaya ngono ya rasah tuku. Nek partai besar sing jenis semen nika deloken muni 50 kilo ya ora ana 50 kilo, 40 kilo ya ora ana 40 kilo. Wesi nika wis dawane muni 12 meter apa pira wesi nika. Nika ya dikurangi dawane wis. Terus engko ukurane ya njaluk 8 iki 8 lemu apa 8 kuru. Aku ya omong sing kuru mawon nek lemuke ndak esuk ngomah akeh aku ya. Lemu kalau wong aku. Wesi kok ya. Darane apa? Ngomah ndak esuk wo lemu akeh wesi maksude wesi. Wah, kayak ngantek saking lemune diliak-liuk angel aku ya. Wong ngomongke wesi kok. Mbasan didoli sing kuru jebul ming ukuran 6. Weh lah 8 kuru kok 6 iki. Wes. Gek regane selisih ya rada muni lemu ro kuru muni. Nek ya bener ya nek wong nek lemu ya jumbo kok ya. Ya dadi 2 kali kae nek wong nek mangan nek lemu kaya anak kula sik jijan nika. Niku anggere nek jak baksonan langsung 2 ya bi oke. Jak baksonan langsung 2 mangkok nek. Wis tobat. Nek sing cilik-cilik kae ya semangkok wele mangan cikit-cikit nyebai aja. Iki lek arep iso lemu piye mula bener regane selisih 2 kali lipat ya bener. Nek wesi lho. Wesi ya 2 kali lipat kuru ro lemu. Ning itu tetep nek niate memang men golek bathi sing cara sejo atine iku nggo ngelabui wong mlebu ning nggon kategori ngurangi timbangan, ngurangi takeran. Semen, beras, gandum. Sing bangsa takeran-takeran iki ora beres kabeh. Sebagian pom nika wis ngedoli ngono ya wis takerane dikurangi. Ndak dadi cetak-cetek. Sekarang iline mandeg, jarume banter. Iline rada titik kae ning jarume banter tek ngono lha ya. Bathine akeh banget nek carane ngono kuwi. Ora ya jujur iki wis jeglek culke wong wis ana kancinge nek kok dicekeli terus mbok rasa nggo kancing. Wong men cekeli terus kok gak engko diculke jeglek. Walah wis. Gek ngono kuwi iki upamane ana bathine iki sepira. Sing paling bahaya bathi saka ngurangi takeran, ngurangi timbangan iku haram karena niku diboke ana ing dalem golongan anu niku. Golongan riba. Dol tinuku sing modele ngurangi takeran, ngurangi timbangan nek bathi jenenge hasil riba. Haram niku. Gek kamangka nggo mangan pendak dina rak ya iman-iman wetenge. Tumbuhe daging, darah, sungsum, balung saya gede ini haram terus ayo sakit to yo. Ora arep golek bathi nggo gedhekke awak kok le sing haram. Kula mesake sing kerep mesake nek ning pom iki jan ming anak buah bathine ra sepira sing nanggung dosane dhek. Sing nanggung dosane anak buah sing dadi kebijakan kono wong juragane ora tau ngerti kok. Dadak dicetak-cetak iki gak ya ngopo. Culke mawon. Tak ulungi dhuwit nalika jeglek ngono, tak ulungi dhuwit ngono men diculke ngono lho karo. Ora ya ora ditampani dhuwite. Engko nek wis rampung. Wes.
Iki sono lekok-lekike nggo ngancingke kae iki jane wis kae dijeglik ngono to ngancing jlek ngono kae wis colke kae nampa duwite nek jujul-jujuli nek ora mah kepenak. Wong yo nek ngeten iki wis oleh bayar pokok saka gajiane bulanan rasa dadak golek tambahan haram ora apa-apa. Kok nek arep golek tambahan rezeki nyambi, engko nek mulih kae yo ngingu wedhus apa. Terus mulih ngarit pong Gojek. Pong ngingu blumbang cemplungi lele wis. Malah sip kok lek rasa dadak direwangi ngono mesake. Mesake wetenge mesake wonge termasuk mesake pembeli kapusan dadi rugi kabeh. Pembeline kapusan dhek dhewe mesake karena curang namanya. Hasilnya haram, tingkahe ora dadi ibadah. Mula seneng gawe apik, nek sing paling apik seneng gawe apik. Kaya sing kula aturke ngajeng kuwi, nek adol bensin botolan kuwi sing kebak. Sing kebak rak mesti do ditukoni. Kebake kae iki ya seliter kae iki lho, darane piro? Nek kurang ya kurang, gawe wis ukuran. Adol beras, adol jagung, adol sing bangsa ditimbang-timbang punjuli wis wangun kae. Aja ngantek ngurangi takaran. Haram riba itu namanya riba. Kenapa Nabi Shu'aib ngendika multabisi nabisi atin? Tughnikum ngani nasi. Karena memang Kanjeng Nabi balik nang kita menjadi umat Kanjeng Nabi. Saapi-api nyambut gawe niku rak bakul dengan catatan bakul jujur ora ngantek kepleset nggon riba. Dengan bakul itu lek golek keuntungan iso munggah medun kok ya iso akeh iso sithik. Beda karo pegawe, nek pegawe ajet. Sekali bayaran 4,5 juta ya sudah wis kuwi ajet. Nek bakul engko nglumpukke sesasi iso 4 juta, iso 5 juta, badine sesasi niku iso 6 juta, 7 juta, iso ora bati. Ya jenenge wong gogoh-gogoh ya. Ya wong gogoh-gogoh wong adang-adang. Ning angger jenengan nganggo trik jujur, trik apik, trik golek berkah Allah, bati. Oleh bati titik ora apa-apa karena niku barokah. Wong Allah iki wis ngerti kebutuhan. Nek butuhe akeh engko dikeki akeh, nek butuhe titik dikeki titik. Wong ndek butuh titik keki akeh, malik srengat. Wis mesti wong butuhe titik kok kaya akeh wis. Yahene iki ngece karo wong ngaji. Ameng liwat karo pit-pitan kae kok ora ngaji. Mah liwat karo pit-pitan kae. Yes. Sepatune putih. Karo nggo kacamata belor kae. Kaose putih terus lengene biru. Tulisannya ngepit bareng. Ketake kaos kene kayak gitu. Ya urip kok ledo reka-reka ya. Sugih kene niku wis diatur karo Allah sing kabeh nek pinter ngelola padha-padha oleh ridha, padha-padha oleh swarga. Wa ini lan setuhune utawi ingsun iku akhafu. Nguwatirke sapa ingsun ngalaiku ing atase sira kabeh. Ilam tufu. Yen ta ora padha nuhoni sapa sira kabeh bil kaili kelawan tim anu takerane wal wazni lan timbangane. Nguwatirake ngadzaba yaumin ing siksane dina muhitin kang nyumrambahi. Ae tegese yahitu kang iso nyumrambahi apa siksa bikum kelawan sira kabeh.
kabeh. Wala yang valid lan ora iso endo mingkum saking sira kabeh sapa ahadun wong swijiya wae. Antek Nabi Shu'aib ngendika aku ki ngawatirke kowe kabeh ji. Nek ngantek ora nuhoni lehmu naker lehmu nimbang. Karena iku hake menungso do tuku neng awakmu itu punya hak dituhoni kanthi jujur. Kowe wajib nuhoni. Nek naker ki ya di pas minimal dipas, nek awal kae dipas. Naker nimbang kuwi nek awal syukur dia ngerti, syukur seneng nurai apa-apa itu wae. Nek bijen ya wonge tuku 50 tambahi loro. Iki gelo tak tambahi loro. Ora-orane nek ilang loro kuwi ning rejekine dobel kok ya. Mongko siji regane karo tengah. Tok tambahi loro niku berarti 3.000. Karo Allah ijoli 30.000. Kuwi sing loro kuwi wis nekake 30.000. Malah badine gedhe sing loro kuwi mbangane sing 50. Sing 50 500 ping 50 ping 20. Sementara sing loro nekake 30. Lah ya ampun sing loro to jane ning ora do ndek pikiran ngono kok ya. Wong nek pas ngaji diterangke ngene iki tok-toke merem-merem ra krungu kae kok ya. Angele pol. Angel. Kudune ngono kuwi lek ndek pikiran tabarukan jenenge. Pikiran tabarukan iku pikiran sing intine ngalap berkahe Gusti Allah. Apa-apa iki tabarukan. Ning ya aja omong karo kula lho jenengan. Kok balik, mbok jenengan nek ngaji sok dipunjuli. Lah nek ngaji ki ora ana aturan ngurangi, punjuli ki ora ana kok ya. Ngadlengi mbok terus ngaji, berarti nek ngono kae sing donge sak jam kok kurang sak jam jenengan ya ngurangi takeran, ngurangi takeran mbahmu kuwi ora ana aturan. Apa mau rembukane sak jam po, rembukan sak jam kok kon ngurangi. Karepe nek sak jam punjuli. Nek ngaji ki ora ana kok ya anu nggih mengke sak jam. Nek kono jawab mengke sak jam ya tak gawe sak jam kok ya. Nek kono jawab nek ora ana rembukan sak karepku. Tur ora ana hukum ngurangi takeran apa kok ya. Jenengan kuwi nek diterangke ming arep mojokke sing nerangke wae senengane kuwi. Iki ngaji. Nek nggon kuwi iki takeran barang bakul-bakul kuwi lah ngaji ki ora bakul sih kok. Wong nyatane kene iki ra sengaja tak punjuli gene ya ming punjule ngaji liyane ra ana sing munjuli ya. Cetot kontransit Gemang uga wae kontransit pun mboten wong kula nyudonasi wetenge gegeden ngono gini ya ora ketemune ya ming ra gawak kowe kok. Ayo dong iki paham gak dibungkuske apa piye. Nggih pripun? Tolonggo ngurangi jam niku pripun? Nggih sebenarnya prosedurale niku misalkan tekan jam 4 sore kok iki jam 3 wis leren nah ya tetep ngurangi. Tetep ngurangi. Kanthi pertanda misalkan iki mbut gawe ning bangunan lho misalkan. Kanthi pertanda nek ana mandore kok ora wani tetep dikebaki tekan jam 4. Ning nek ra ana kok
doming tekan jam 3 kuwi ngurangi wektu. Padha niku malah ilang berkah. Oke sing kena wis iki engko mbangane ngobrol-ngobrol wis wae. Ngobrol-ngobrol iki nek diterangke. Lah kan ketoke kena kabeh ketoke iki kok. Sing jelas ngurangi wektu iki padha, hitungane ngurangi takeran. Niki terus ke sesuk dirembuk secara jelas, secara detail. Nek pengen ra kena ra mangkat, sesuk pokoke ra mangkat. Muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah, dadi istiqomah ning ngaji oleh pituduh-pitulungan keberkahan karahmatan dunya akhirat. Amin ya rabbal alamin ila akhirih wallahu alam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.